Ki Wadi aja ngomongke. Mboten. Wong kabeh widodari itu iso ngladeni Janaka, aku ora coba. Medine meri to, padha-padha widodari kok iso dadi bojone Janaka. Aku ora iso dadi bojone Janaka njur piye? Pikiran. Nggih, nggih. Mula kang sing kutut pura laku ku aja nganti ado-ado ya, Nggir. Ngestaken dawuh, Bu. Kancamu Bajul Barat tatanan Kakang ditata Bajul Barat ya tak tatane para kanca-kanca. Kalana kalatakut maring kocongnya kang mawingis Kurarapa reka kiri-kiri Sintung rimut bayu putra latala ora lega rasaning pamikir kuran ora bisa kawujudan aku mangan pendho karepen ibu Bathari percaya marang aku lan aku bakal nuhuni dawuh pukulun Bathara Guru nggih wong amarta manuta kokop getihmu kowe Punta Dewa Janaka Werkudara kula dewa kancanging Cinarto Gelis kang amunggel kawi kotapa ingkang pinjil maksana datan kacarita Sanghyang Bathara Kala kang ngirit para Bajul Barat nenggih genti kang winuwus kocap kang lenggah wonten ing kasatriyan Randu Gumbala Raden Antasena kaget ing kono nampi marang pisuan ingkang Raden Wisanggeni. Kacena bene kula nadat segara nggih ngacarani kepareng lenggah satata wonten ing madyaning kasatriyan.
Sarda pamulating ranu deres karasaning sun dening kanyut kon ringsun kyati waing kamal mirah ingsun aku kira rumangsa dolanan kelut ora rumangsa nyapu tengah wengi kok ketekan wong gemblung tekan kene kowe ni slamet tekamu pengestumu Kakang kaya ora siji apa ya matur nuwun kangge gemblung aku aku ki ya wis ngerti pathokane nek wong gemblung mertamu nanggone wong edan ya pokoke wong loro kentir kabeh ngene ngopo wigatine apa nika sajak rada ana sing bakal tok jarwake aku Kakang apa jangkaning Jawata lan miturut kawruhku mbok menawa cocok iki wa Prabu Bathara Kresna miturut pawarta wis dinuta ana negara Ngastina saiki iya lanjur lah mbok menawa Prabu Bathara Kresna kok dinuta ana negara Ngastina negara digegeki dening Prabu Duryudana tetep dikukuwi perang Bratayuda bakal kasembadan perang Bratayuda iya lanjur lah mengko yen kedadian perang Bratayuda awake dhewe iki kon ngopo yen pancen dewa kok dawuh supaya aku lan Kakang Antasena kudu melu ngayahi perang Bratayuda aja tanding para pepundhenku Ngamartakura cukup aku lan kowe tanding musuh para Kurawa aja karo kowe ni aku ijen wae tak labrake wong Astina nganti do menang karo aku tak bali dadi bayi meneh ning kabeh mau kudu nganggo petung maksude petung takon karo sing kewajiban tegese awake dhewe iku ana kang nitahake prayoga nyuwun prisa marang pukulun padha wenang yen pancen perang Bratayuda dumadi aku lan kowe kudu katut melu ngayahi perang Pandhawa lenggah ingkang sekeca cukup aku lan kowe sing tumandang tak kira bedah negara Ngastina dadi ora oleh maju saiki aku mau wis omong nganggo petung tur awake dhewe kudu pitakon sing kawogan njur sowan ana ngersane Iwang padha pawenang takon karo Kang Wenang yen kedadian perang Bratayuda awake dhewe kadawan kepiye oh ya nek ora kowe sing ngandani aku moh omong ning gandeng kowe sing ngomong aku ya gatekke ya nek ngono aku tak manut kowe njur saiki ngadep ana ngersane Iwang padha pawenang mengkono Kakang ya ayo gek ngadep ana ngersane Iwang padha pawenang mengko dawe kepiye lah karepku ngono kuwi dadi aku matur kowe ki njur tanggap njur tata-tata aja nganti diluputake ya sayo tak kantine
nenggih ingkang wis manjing ana ing kayangan Ngundarandir Bawana karana satra kalih darbi kaluwihan kang linangkung sakedheping netra bisa ngadhep marang Iwang Pada pamenang nenggih Iwang Pada pamenang pirsa marang kang wayah kekalih kagiat kadul kawekasan sigra animbali mur nyaket pasembahan kasang saya telwararas habyor sora lintang kang aku madhap Titi sonyo madya latri sang dwija wara ambreng karananing putyanira kumaraning madu pranta Ajolati sangayu palengguhan ulun ora bakal samar pandul ulun kaya iki putu ulun Antasena kang sarta wisanggeni padha kumayangan kula pangestune kaki wenang kaya lan siji apa sembah pangabekti kutampanana kaki iya ulun tampa pangestumu kaki ora siji apa sembah sungkem bektiku tampanana iya ulun tampa darbi panyuwun apa kita kok ngadhep sumengka kaki bakal tak jujuk nggonku matur aja nganti keluputan marang Ulun Pada Wenang aku sekloron mung bakal pitakon gandeng wektu iki Mitra Tawartawa Kresna wis dinutana negara Ngastina wurung tan wurung yen negara dikukuhi mesti bakal kedadian perang Bratayuda lah sakjroning perang Bratayuda kuwi aku kudu kepiye yen pancen aku kok kalilan ngembani para pepundhenku Ngamarta aku kalilan isih diparingake swita marang para pepundhenku Ngamarta aja kok pepundhenku Ngamarta ing majuning paprangan cukup aku lan Kakang Antasena ning bakal mbedah negara Ngastina njaluk negara Ngastina kaki iki aku nyadong dawuh Kaki Pada yen pancen Kaki Pada paring pangendika iki kowe kudu melu ngayahi perang Kurawa tanding aku karo adikku Wisanggeni rampung kabeh nggih iki miturut jangkane Kang Kawasa mung ulun kudu nari marang jeneng kita
pilih Pandhawa unggul jayane apa kita nyipati kahanan perang Bratayuda nanging Pandhawa kalah. Coba Wangsulana kita milih Pandhawa unggul ing yuda nanging kita ora nyipati perang Bratayuda. Nanging Pandhawa kalah kita bisa ngerti lan nyipati perang Bratayuda. Pilihan salah sawiji. Piye Kang? Wah mumet iki aku. Yen sediaku lan sediamu rak bakal labuh labet marang wong tuwa. Mergo kuwi sing mijekke awake dhewe. Awake dhewe arep ngaturke bebungah apa, arep ngaturake pisungsun apa marang wong tuwa. Yen ora ketok le temandang gawe mungkasi karya, mbingkas angkara murka. Lah nek ngendikane pukulun padha wenang iso nyipati ning Pandhawa kalah, ora nyipati ning Pandhawa menang. Wis rasah nyipati wae iki. Sing penting Pandhawa menang ngono wae. Sing baku Pandhawane menang awake dhewe ora weruh ora dadi apa. Lah banjur upama aku ora nyipati ning Pandhawa ungguling yuda. Yen aku nyipati Pandhawa kalah, upama aku nyipati Pandhawa kalah kuwi lire kepiye? Kita kadigdayane bakal ulun jabut kabeh. Nang yen kita ora nyipati Pandhawa menang, jer kita dipinta swarga bocah sekloron. Kita kudu ulun banjut Pandhawa karben mbacutake perang Bratayuda bisa ungguling yuda mengkono kula. Oh dadi aku nek dibanjut dipapake ning swarga ning Pandhawa menang. Aku ora weruh perange ngono. Iya nggih, nek aku weruh ning ora duwe kadigdayan ngono. Iya, ora paedah. Wis manut wae ni. Lah yen kita bakal kepengin ngaturake pisungsun marang wong tuwa, iki ana retu rubedaning Pandhawa Bathara Kala ingin bakal nyirnake marang para pundhenmu. Lah tinimbang kita mateni Kurawa malah luwih becik matenana Bathara Kala wae. Teges kita labuh marang para pundhen kita Pandhawa. Gong Dewa nuntun wong abrang kasangsayan, wong abrang kasangsayan. Emboy maning kayangamu sawelo gringging, Dewa kang pinangka sekaring bawana, sekaring bawana. Lah kok kudu tak pateni sebabe apa? Luwih mbebayani Bathara Kala tinimbang Kurawa kula. Takono sisan le mateni nganggo apa ngono? Mergo kuwi jim sing ora iso mati. Lah nggone nyingkirake Bathara nganggo cara kepiye Kaki? Antasena. Piye Kaki? Kita darbi isining godo inten. Duk rikala kita dadi pendhita, madhep pendhita kang aran Raja Bali. Kita bisa nyirnake Bathara Kala kanthi godo inten mengko pakakno Bathara Kala. Kowe lah. Yo. Nek ngono ngendikane Wang Pada tak SD. Tinimbang Kurawa mbebayani Bathara Kala. Iya, yo ini yo medun. Kok antemane Bathara Kala. Aku njaluk pamit karo Kakang Antasena. Ya, ingin paling ngati-ati sakwise kita bisa nyirnake Bathara Kala tumulya Bali. Makayangan jerpapan kita wis sumadya. Ayo Kakang. Ya, njaluk pamit yo Kaki, ngati-ati nggih.
pangkang ro sesumbar mawalendra bumi gunjing kumaludha guntur getuk humap sang cala niti lumembak penyu kumambang tukur sang Wisnu Bathara wah ora panggeng wis anggeni iya aku wis anggeni kowe Bathara Kala iya kowe arep ndi aku bakal mangan Pandhawa aja nganti kesuwen urip ana Mercapada kuwi Sukerta sing kudu dadi panganku ora butuh mangan aku pait ning yen miturut kudu tak pangan kowe jalaran kowe isih cetendenge wong Amarta isih tedhak turuning wong Amarta lah yen butuh mangan tak sediake panganan bayar ora yo tak pangane alon-alon soalnya nek gratisan isok marai seret war nyoba aku ngene ya Bathara Kala terusno laku mangan Pandhawa tak lilani ning kudu bisa ngemplok aku dhisik woi lah dalah gedhemu sak jenthik nantang wong tuwa candak untal kaya slirit untu maju mrene aja mlayu sing jenenge Kala ampuh tenan. Ampuhe nggih endi? Tak antem ora digawe rasa. Nggetak. Aku nek tanding buta ku ora wegah, mung wegah abape. Bar mangan pete apa piye? Ora. Abape ki wangur-wangur piye ngono. Po bar ngombe ciu. Mbuh ora ngerti ya. Ombe kok mak ambune wangur ngono lho. Anggere ana abab ngono kuwi ora betah. Wis kono kowe sing maju kono. Jaran labuh pepunden. Wis kowe wae. Tak karo kowe ya aku ya kowe padha wae. Nek ngrasake panggetake Bathara Kala. Atok sungut wis ora mati wong kae iki dewa. Kae jim. Wis ngaliya kono. Ora sat mbebenge adikku kowe lo Kala tandingmu aku. Kalana kalatakut maring kusunya kang mawingis ingis kurara pare kagiri-giri dana margana ing
Kakangne maju. Ayo genah. Adine ora kecunggah kakangne saku mentungi kowe. Antasena ta kowe? Heeh. Tetheki untu wani nyokot. Ayo aja nggunakake ababmu. Jare adikku ababmu ora enak. Tas ngombe apa kowe? Aku ora tau kok. Nek pancen arep kepengin nyoba Bathara Kala Jomeng kowe ijen kerubuten legane atiku. Ijen urung karuan karo njaluk dikerubut. Kuat kok ngayahi wong loro kowe. Ayo aku entas ngombe jamu. Ora semingkir tunggal dene bisa giaglak moksa gawe ajar kowe. Mati ora tak sungut. Sing geblek iki kowe kok. Satira pengalaman. Menang sedulur glelengmu ora jramah. Nek kalah tuku rokok ora iso. Mah ngarapi wong tuwa kowe iki. Ya men kae menang sedelo kowe akeh urip meneh wong kae jim kok ya. Waduh. Maknyas. Karang ya putune Baruna iso nyungut barang. Setangeh iki. Sungut jebol wadukmu. Wah. Aja tinggal playek rangkep pelura untal bareng kowe. Unta marang Raden Antasena kabakem dening Sanghyang Bathara Kala. Enget ngendikan ingkang padha pawenang. Yen nyirnakaken Sanghyang Bathara Kala kudu kanthi isining gada inten nalika semanten. Ragah-ragah isining gada inten Gyaden Asta. Dening Raden Antasena tutuk ngandhap cinuwak mangandhap tutuk nginggil cinangar munggah gada inten kadulangaken dening Sanghyang Bathara Kala plak kapidul lebur dadi lebu ilange Sanghyang Bathara Kala ing kono mung girigudu marang titah mercapada dadi sengkala. Bathara Kala ora mati nanging dadi sengkalaning para titah kang nandhang Sukerta. Oh
ngadep maneh nggih. Kaki apa? Wis bisa kasembadan. Kakang Antasena nyenake marang Bathara Kala. Apa sing dadi dawuh wis tak tuhoni. Bathara Kala tak dulang godo inten jempling. Ha kok dadi awu malah dadi kukus. Kuwi genahe mati apa ora Kaki? Nggih. Bathara Kala mbuyasirna nanging dadi sengkalaning para titah. Mula titah kudu prayitna ngati-ati ingkang becik lali iku melek yen melek nggendong lali prayogane eling lan waspada. Oh ya, mengko tak andarne karo para anak putuku. Iya. Banjur sakwise kita bisa nyerake rubedaning para pepundhen kita Pandhawa, kita kudu netepi kewajiban ulun banjut dina iki. Awit ulun ngarep wis paring dawuh yen kita menangi perang Bratayuda, Pandhawa kalah. Yen kita ora menangi perang Bratayuda, Pandhawa menang. Wis aku trimo ora menangi Bratayuda ning Pandhawa menang. Aku tak trimo ora menangi Bratayuda ning pepundhenku unggul ing yuda. Teoya nuntur ngaprangal sangasayan mangemba-embaning kayangamu sawela gringging sawela gringging ngarep Kaki padha ngendika yen aku dipintani dening swarga. Tak jaluk janjine Kaki padha nyawang netra ulun kita sekloron. Mengko bakal bisa nyemurpi papan dunung kita. Lan mbok menawa wis titiwanci wiwit dina iki kita kudu mapan ana papan pasuwargan. Raden Antasena Raden Wisanggeni nyawang marang netrane Sang Hyang Pada pawanang cumlorot kaya ana cahya kang ageng selawun-lawun persasat nutupi Sang Hyang Pada pawenang. Ana papan kang luwih prayoga, ana papan kang sarwa sekeca ing kono kanthi alon ginya saksana Raden Wisanggeni Raden Antasena wis manjing ing papan pasuwargan ing kono giya kabanjut dening Hyang Pada pawenang Raden Wisanggeni Raden Antasena. Mapan ana papan kang minulya putu ulun Antasena kang sarta Wisanggeni. Muga-muga jumbuh klawang tindak lan tumindak pakartine ana Mercapada putu ulun Antasena lan Wisanggeni.
ayune para wong sejati pangira jagat godhong kinarya mambi kapratopo kang kumung kembang lintang saloka klangit wah surya lan tengsu kasirat bulan udan puncak ngakoso bumi bengka pratiwi koyote bayu putra sak surwe sang yang ngarko manti soroting sasongko anut gumliwanging bumi remu pepadangi yekti lamun tulina gemantining wengi sasongko kang madhap ing angkasa gemantining Iwang Pratanggapati ing kono pinuju wulan purnama andhadari tinutuping hima himantaka hamung ketingal separi ayah nitraning Sanghyang Bathara kala pinuju marlupa saya manengah lakuning sasongko saya lingsir mangulon pertondo wis tumengkeng gegalenganing lakon ana kang nyebutake wis tumengkeng tengah dalu ateges ana kang mestani ing kono wis wanjine gara-gara cinewut gara-gara kumapak ing madya latri minangka dadi pratandha satya kang gentur semeti hamalati gayo keongane kayo gayun yun mre raharjo
sawuse lungguh prayoga gandes luas luas salahe ya kowe mrene nggonku ngawe rayate ambangan setyane manunggal ngene yang ana Petruk le nyeluke nganggo sinom kok. Ah, aku yang ngerti kok. Sinom apa? Grandel. Grandel dengkulmu mlocot kuwi. Aja nganti gawe gelo. berarti lela ayo bentrok duwe sapa Sakwuse lungguh sakwuse lungguh prayoga kowe mrene leh ku ngawe aja nganti gawe gelo lelingguh nganggo ditliti ya gek kowe ayo cepet gek kowe aku muni piye sakaremu aduh adik aduh sing prayitna pramuda kedung aspada ya pangestune sang yang Gek kowe. Kon ngapa iki? Kaya muni kaing-kaing ngono. Men dipentungi wong 3 kecamatan. Kituturana ki, Tru. Lan aku kabeh keluarga utawa aku lan kabeh keluarga. Aku lan kabeh keluarga. Suarane kepiye larase? Sepirae? Selengen. Songo ki larasane slendro panet songo munyuk. Goblok. Seniman ora ngerti larasan. Aku kecilian. Anggere marai sewa tak sampluki iki engko. Aku gegeden. Sapi. Nino nano nino. Ngono. Nek ora nganggo cengkok, nino nano nano nano. Ngono ya kena. Ini ora jelas. Kowe iki aduh jan. Ngerti larasan ora? Ngerti. Muni ngerti mamat pendonong. Nino nano nano ne. Nano ngono. Aja emosi to, Reng. Itu turane gitu. Aku lan kabeh
kendange ketek gendang ndut. Wah, iki nek ngene iki seneng aku ya, Mas. Wis kamu ni piye wis? Petentengang. Aku lan kabeh klut. Terus ora laras ya ben. Ya men tak terus ngau cangkem-cangkeme dhewe. Warga ketak gendang ndut tak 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 duda duda. Iki wayangan setan dudu jadilan nyok ngono kok. Kowe iki dong sinau ora? Dong. Aku dadi jadilan. Mbuh. Tulung truk iki truk. Iki jan goblok tenan e. Neno aku lan kabeh kluwarga gendange ketek gendang ndut. Ngono. Mbok ngono kuwi. Gampang budulmu kuwi. Ha coba. Wah, lupa sampluk nganti ngobeng. Aja emosi tereng. Dat. Aja petentengan tereng. Wah, jan medeni kowe iki. Aku lan terus. Dilaraske. Sepiro e? Neno. Neng. Mangkal nah. Neno. Ayo kowe ora usah melu emosi tro wong tukang nuturi kok emosi. Cepet. Aja ngono kuwi tereng. Cepet aku suwak krungu suaramu. Aku larasane alah Gusti Allah jan. Neno. Iya. Aku lan kabeh. Terus. Warga terus ketek gendang ndut tak duda. Gusti Allah dan iki dudu jatilan mangkal tenan kowe aku ya jengkel tenan aku. Duh jan-jane iki kena nggo mikir ora iki? Ora kena iki. Lewang sak penake dhewe jerone iki apa iki? Jerone iki apa? Mbuh ora roh aku. Jenenge otak. Otakmu kena nggo mikir ora? Adekmu kena ora? Ayo kena. Adekku ya kena. Aku nembang ora iso. Are latihan. Sing jenenge sinom kuwi sing lekasi gendang ki aja nganggo tak tuntak. Dadi ngene. Aku lan kabeh warga gendange. Gendang lho. Nino aja nganggo tak tuntak. Ndak mburi dadi jadilan. Dong. Dong apa? Dong gedang. Dong gedang nggo mbungkus raimu kuwi. Coba. Aduh, bunek iki aku. Emang sasina kaya bunek. Sawise. Ha kene iki laras saiki. Men ta, Truk, wajan kowe iki. Omah tok elekke. Oh ya tak menang wis. Aku lan kabeh
beklo. Terus anggere tak tuntak sampluk kowe engko. Warga. Terus sayur rukun rokan jani kedua lulung lulung iki sinom Gusti Allah nyuwun pangapura maling ngopo ya Allah mangkel tenan aku ana sinom kok dadi ular kambang iki le mikir wah Gusti Allah jan kowe pancen goblok tenang tak rasa-rasake kowe iki goblok pancen mbuh itu goblok ora jamak-jamak sengit aku ya sengit aku ya sengit kok dadi aku ya sengit dhewe iki sebabe apa ngono lho Mundur ndase dhewe dikeplaki dhewe kok wong loro sing lha genepi telu kok lemu aku dhewe ya sengit nek ndelok rekamane iki. Alon-alon. Wis tak lon-lone. Dadi ular kambang. Aku lan kap. Terus. Wah, nggo pisan iki ora dadi antem iki kowe. Kendange ya tikus. Aku nglupa sing kendang. Ora kendang disaut ndang gutak tak tuntil e. Dadi nek wis aku wis padha gendang tak dil ngono goblok. Sing goblok iki kowe kok mah ngono sing gendang. Aku lan kabeh awas sing gendang kuwi. Lan klut terus warga gendang dut tak dindak. Semut ireng anak-anak sapi kebobong kowe mah ndadeni ngono kok ya aku mah dadi pentul iki